kewenek mau wujud pabindan tanpa siksa suatu murah bakal suwolo Nadia Nurik mau kebak kasep sarang tetap tak tempuh suatu murah bakal nemis kawelasan aku kudurin kudurin suatomo suatomo kowe meneh kowe aja ganggu aku sumingkira ngalih anakku sirahmu aja nyiksa marang rasanipun ibu nggih aku rangen ibu ibu rumangsa ora bisa ngayomi marang putrane nanging dikaya ngopo Sutomo lahir saka keluarga Bani Wirutomo kowe miturutmu kowe miturutmu nanging mungguhku mungguhku aku dilarake saka wijine kewan wujud jaran aja nyemoni marang ibu yo nggih Pangeri kula semono antuk sating wanti-wanti Sutomo ora kita saklimah ibu pengen nyumur pucat pantembung ibu soko ucapmu ngundang ibu ngundang ibu kanti bawa tangan dasar opo aku kudu ngundang ku ibu ibu sabab ibu kan ngantuk lan larake sliramu kusik kusik yang gue ngaku jajarin ibu kudune orang mung cukup ngandung lan lairake nanging kudu bisa gula mentah gedeke minterke yang perlu mulyake nanging nanging yang gue kue ora kue ora kue ndak umpamake kaya dene babon kami banding wadonan brayut kasaben dinamu golek kenikmatan ing sahabat pijer gawe anak Toto ora gelem ngomong. Mula gaweane mung bayen. Monggo menawa anggone bobot wis dukak titik wangsa lair. Sakwise bayen kawae dikokok meneh. Banjur adus ana sendang kekosok ari-ari kuwi mau. Dianggep suweke wis gawe. Tumuli jungkatan sesuri. Pukuran meru-meru kinaryo madik-madik pemalak sih. Dimen lanangan berayut kuwi mau kepi-kepi kuparang sanggang gandeng pembasan mongso kesongo wajine mareng Sutomo, Sutomo Nadyan orang itu semune kuwi tumuk menawa ibu wanita pelanyang ibu sapa kang gawe netramu bisa utawa marang kahanan tenang apa rasamu wis mati cukup kowe bisa ngucap kaya ngono apa ora tiba kok sok balen cara carane maling aluk maling kekalangan nyambung maejan yen kepergo megok yen geblinger winger kuwi aja mung wonten bisa wangsulan mukir kowe mukir saiki aku tak takon tak takon yen nyoto kowe ibu kena ngopo kowe tega ninggal bayi minggan 11 mongko bayi kowe mau durung genep 8 macan wae ra bakal tak ninggal gogore ning kowe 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 sifat kaya ngono kuwi apa kowe mau tanpa beda iblis Sutomo ojo wae nyalahke wanita kang tega ninggal anake ngerti yo wanita kang ninggal anake mesti duwe kewajiban kang abot nanging menawa ibu ya sebab ibu dadi keneping widodari kang mapan ning alam kelangkingan menawa ibu ora bali kayangan ibu bakal dadi jalma swantah kang kudu ngupaya urip saka wiwitan
Toto teh dibebuyon si kudendro. Yen kowe rumangsa widodari sing wedi marang si kudendro, kena apa kowe wani dolanan geni sing tundhone kowe bisa micaki lan budheki. Suwun tomo. Ibu ngrumangsani luput. Ibu kudu nebus nanging kudu cara kepiye carane? Carane kowe kudu lunga. Kowe lunga lalekno lan anggepen yen kowe durung tau tepung apa maneh nglairake sing jeneng Suwatama. Ibu ngerti. Ibu ngerti. Yen cilramu kokil kagelan lan ora bisa ngapura marang ibu. Nang ibu ora bakal tega marang anake dhewe. Iki wujud cungkup maneh. Sakarepmu kuwi bakal gunake yen isih duwe gegayun kanggo njangkah. Nanging menawa jeneng urip ngelalu mikaku cundo manik cundo manik mati pomuti. Terus terus menol, gue sih mati bapakku.
iki jalu aku. Thank you.
sakit tak percaya. Sing tokane piye? Sampeyan crito daki-daki menawa. Crito daki-daki niku mengku karo napa? Danyang suwila, danyang suwila. Tak kandhani. Iki ana tetembungan mikul dhuwur mendem jero. Ngerti sing tak arepe? Sampeyan rasah kebingung ati kula. Cobloko kemawon. Ngene. Yen caraku aku kudu bisa ngalusukung loro ireng patine wong tuaku. Niku wis dadi hitungan kula. Saderenge Pandhawa mati tuwa, kula kudu iso numpes ning kula ora duwe kekiyatan. Kuwi gampang. Kuwi gampang. Yen kowe manut marang aku mesti kelakon pengajakmu. Carane pun kados pundi? Lumarep mring negara sura teleng. Kesempatan setiamu mulia uripmu ger sapa
Iya. Saat tanggungi pun kulo mantuk narin dronya pengkusaran yang adil ngayomi beberayan agung suruh teleng angsa pengisturi pun kanjeng yang tansah binang tuing darah harjan langkah teman-teman untuk Rabu ibarik Rabu negara suruh teleng yang tak rosok kahanannya kok koyorano unda ing panguripan ibarik soko sandang pangan lan papan sarto kesarasan yang ditimbang karun negara liangnya koyoto umbi nole sangkuro panggumbaan lansak panggung galane. Iya, penering sedia gen pulau merano ke bebayan angu di sakit kok kesangkan di prasojo nerimain pandum nerimain pandum nanging ugi tanca angu di benda engkamruk kaki basamin jiwo dato sosrono kabagian lain lan batos amit sampun datos patem bayan yang manah kulo bilik lumatos yang kesang meniko ampun ngantos kalindik diling pakar diling serbu dijek polan rosok ingkang kirup dateng kebiarin kahanan sarwosmu nah ini samung kawisipun sakit katampi kanti suko lilolan legowo nerimo sabar sarto darumo untuk Prabu apa wis cukup urek ning alam dunya kuwi mung dipompo kanti sabar lan trimo mergo yen aku wong urek kuwi sing dindi muhung mung kamulyan sartane kami bawah kamu lihat nang kami bawaan menikah menambi kulo gumantung wonten raos pangraos wong dadi pengayoman kuwi aja kok ukur marang awakmu dhewe nanging kudu nyumurupi marang kabutuhan ing bebrayan. Iya menawi kulo kedah ngemuti kabetahan ning tiyang kathah lan menapa saged awit kabetahan ning tiyang kathah menika sami kalian cacahing warga sak negari Surateleng. Yang mana bajuran nanti dudungi adil adil mereka menarik saking pangentosan kulo gumantung dateng kamu tenang ini berbayar ugi rilas tanca tundo sak bilik-bilik tulah dani pun adil mantri waseso boten sami kalian adil layok wedono adil brahmono wasu boten sami kalian adil tantri yuk yang pantri kami mangkulo coba saya kaya tak takon marang kahananmu iki yang pancen kowe dadi narendra ing Surateleng wis rumangsa adil padine yo kahanan negara Surateleng ora bisa kuncur anjaye bawono dasan mbek tak sugih kuncarane asma kondang mumandange Surateleng ora kaya nalika nakala diasta dening wong tuamu anak Prabu Stijo Gumarana Sura kudune kowe eling marang pambudi dayane wong tuamu nggone gedhekake Surateleng nganti diri bangin tak kermanus ngelar jajahan satu mahramamu dadi narin dro binatoro nyokromati bau dendok sarko mulio lan wibowo iya ya miturut panguku yang gonmu nyekel panggung waso bisa adil pranoto negoro kok durung bisa kuncoro mulio negaramu mesti ono saperangan bak engkang durung sampur notum rakuretmu terusan kuliah kak sudi tuh ada nih bebi sungkem klien pebundenmu kau meleluhurmu kangus muro nake klien jenung siro duh menawi meniko siang ratu tangsah kulo SP utamanipun eyang kulo eyang Prabu Bathara Kresna tutupu yang kan tak karpani nah ini wong tuamu kanjeng ramamu yang kan ngukil jiwa ragamu berkono kebasan anak kandungan ini toh bocah anak kan ngurusik kudu bisa mikol buwur mendeng jeruk karo wong tua yang sentok beteni kuwi Kresna kuwi kleru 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 gede surat tuh surat kok surat kok tak rosok buk menawa ya bab iki ingkang kandal ini rabi sok sungguh dengan kok sedio rabi sok jumbo ingkang kok gayu apa kue lali apa ngelali apa pancen dulu ngerti bahasa dari ramamu mulu ya bener yang kemarin anak Prabu Stijo dulu bisa kinompo mergo tedak turune orang nungkang sembodonya warga ake keporo malah kodo ngipa ake lan mengenake Kresna ingkang sak nyatane tumrap wong tuamu nadyan kuwi sudah manik nanging mung kabeh ana ing lahir ora tengkeng batin eling-eling yang mung kasambut ragane tapi sih ada sudi yatine wong tuamu Prabu Stijo kuwi dudu putrane Prabu Kresna nanging putrane Pukuwon Bathara Wisnu ingkang patutan lan Bathari Pertiwi mula kanjeng Rama banjur diaku anak dari Prabu Kresna kuwi mergo Kresna katitisan sang Bathara Wisnu mula sureka
Yen kok bacotake kedelaran nganggo mbeben iku nggih asmane Kresna kuwi kleru gedhe. Mergo panjane sing dadi lantaran oncak yen kemare wong tuamu kuwi ya nata Ndrawati, Sang Prabu Betara Kresna jroe kuwi. Sejo mung taplir kinetap duka yaya sinipi. Ginagas saya keranu Purwo Madyo Wasono Samendan Anu Nekang Karmit Mulau ini prapane yang atiku meratap jebul di memuni yang membakar gegasa hatiku merusak pikirku ya Suwerko dudu bali ini sore Suwerko dudu wong cublo bali lu kan orang ngerti sejarah itu lumurku aku rampo aku rasu domang rungu turutamu sejejek atiku rabakal blindra blindri oleh banyu tumpang gondong singkri ya kabeh wis tak ngerteni kabeh wis kajar wolang wis tak dodho pancen kudu ngono lelakone wong tuaku lan Eyang Prabu Kresna bagus yen pancen ngono bagus ora nadyan kowe duka dikaya ngapa tak tampa kanthi lombok tak tampa kanthi Sukaragawa cilik aku kok piloro gedhe kok mate mau aku ora bakal suwo jer pancen niatku bakal ngelingake dimen kowe ora kesruru dalan bunturimu terus saiki tak takon lakon ngendi sing kok sumur pilang sejarah saka ngendi sing kok ugemi bab sedane wong tuamu pecah perang Gojali Supa dados lantaran sedane Kanjeng Rama Sija dening Eyang Prabu Kresna nanging lelakon kuwi kok wis dikarsake dening Kanjeng Rama ingkang liwa ikhlas masrahke pati marang Kanjeng Eyang Kresna